Terusé 193. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Duh pangeran sejatosipun abdi dalem sedaya sampun sami pireng. Ojo ajakanipun abdi panjenengan dalem ingkang ngajak-ngajak dhateng iman. Ingkang surayesipun swarosipun aja anggala wau. Sira kabeh padha iman marang pangeran ira kabeh. Tumunten abdi dalem sedaya sami iman. Duh Gusti Pangeran, mugi panjenengan dalem kepareng paring pangapunten dosa abdi dalem sedaya. Lan mugi-mugi panjenengan dalem kepareng nglebur sedaya kelepatan abdi dalem sedaya. Lan mugi panjenengan dalem kepareng mundhut abdi dalem sedaya kempal sareng-sareng para abdi panjenengan dalem ingkang sae-sae. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yaumal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Duh Gusti, mugi panjenengan dalem paring dhateng abdi dalem menapa ingkang sampun panjenengan dalem janjikaken dhateng abdi dalem liwat para utusan panjenengan dalem. Lan mugi panjenengan dalem boten ampun ngina dumateng abdi dalem binjang dinten kiamat sayektos panjenengan dalem boten sulaya janji. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u 'amala 'amilin minkum min dzakarin aw untha ba'dukum min ba'd walladzina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayyi'atihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar sawaban min 'indillah wallahu indahu husnus thawab. Allah Ta'ala nyembadani menawa panjenengane ora nyiyo-nyiyo amal wong kang amal lanang utawa wadon. Ba'dugum min ba'din, mongko wong-wong kang padha hijrah lan padha diusir saking negarane lan dilarakake jalaran bela agamane Allah Ta'ala, padha perang lan dipateni musuh, iku kabeh yekti bakal dilebokake, bakal dilebur kaluputane lan bakal dilebokake swarga. Ganjaran saking Allah Ta'ala. Allah Ta'ala iku kagungan ganjaran kang bagus-bagus. Wallahu alam shawab. Mugi-mugi bermanfaat. Subscribe and